Kuwi manten. Oh ya udah. Ya. Mungkin ada request Pak Bas, sorry. Pak Bas, ada request. Oh sunatan. Oke, matur nuwun. Tadi Pak Bas, sorry. Dan juga Pak Nyoto sudah hadir. Dan juga Sersan Aristagianto sudah hadir. Baik. Bapak Ibu. Mas Kang Mas namine sinten Mas? Saiki nadamu piye? Aku bleru. Aja. Mas, lha kula bleru. Kuwi kan tak keprok. Nyanyi kuwi. Mas Kang Mas namine sinten Mas? Tintane satu. Mas Kang Mas kesaka pundi? Sampe kula pun manah itu. Aduh iki kepripun Mas? Saiki pun boten ngaler. Kenapa Mas? Kula niki namine sinten? Aduh, kok ora apal. Ngapung. Dia ki menghayati. Iya. Kanjeng Gati dijangankan kaprana mrene dadi ora karuan astunipun napa saliman Kula tutut yang kula ta Surabaya. Kapan dina jamuan kula pincang tinggal suci. ping kuping malah apa jam ora Mas Ora mungkin mripat kula lamun. penaman ora caturan Babang ganteng tiap tadi. dalu iki jenenge Pak Nyoto Mas Sedaya pinaringan bagya mulya. saiki ning Ponorogo Muli dawuh panjenengane Pak Nyoto. layang kara campur sarine Mas Kabeh padha geleng kepalane. gamelane ganteng-ganteng Pemimpine niken Salindriye. niken salindri pancen seksi sekali Mas Artis cilik saka kota Kediri. niken salindri tidak sombong hati Niken Salindri memang oke sekali. Pak kampret ireng banget Mas Kebiyen kampret kuwi ireng. lah nyapa Pak kampret ireng Senengane sapa luwak. Seneng kowe. Ora sirahku mumet. Seneng. nyapa mumet aku lo jajal sampean apa sing mburi aku jajal sing ngarep sampean dah Dina niki campur sari Bayangkara. Bayangkara diri
dipun tinangkani iki to. Mayangkara komplit nak. Komplit. Langgam oke tayo. Jineman Pak. Jineman. Oke, jineman Mas. Apa to iki kok nganggo jineman barang. Oh. Ya nek wis ora dijaluki tayub terus. Napa Pak? Oh langgam. Nyune langgam Mas. Apa lewong mbok gawe anu ya kena. Kan ada gelo. Lho, ya harus ditemani. Ah iya ada Mbak itu ada Mbak Afi ya. Mbak Afi, oke Mbak Afi. Iki di versi apa nih? Itu tayub apa? Tayub yang apa? Bojonegoro. Bojonegoro. Oh, tayub Bojonegoro saged. Bojone tangga. Bojonegoro. Ora bojone tangga. Tok deleng. Ngono ya. Mau gonggomino wis sakit dadi Bojonegoro. Sisi ibuke wis muak mek mulih. Ora apa-apa. Ya. Ya, diaturke. Ya. Ning ngendi nggon golek Kang Mas Bojan. Aku malah sambung maju dalu. Ayo Mas Limbo.
versi Tayo Bojonegoro. Enak ya Mas. Ya. Sayuk. Ayo. Iki iso ana wektu kurang luwih 35 menit. Yes. Iki apa sing arep mbok aturke wis purba. Bapak iki ren apa? Pak. Jalanan. Oke. Bertanya kok jalanane maksudnya piye? Aduh. Oh jaluk tidak. Jaluk jalanan. Tak ketung riak-riak. Tang duk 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 duk. Oh Pak Nyanto tukang dal tinggi. Getek ugling. Yo. Ah kaya Rinpi, kaya Rinpi. Ayo piye? Wis. Jenenge nanggap wong mendem iki. Dong borang. Ayo, kene nang lagu napa ya? Diparingi Ayo, apa? ayo Mbak Rimpi. Karo Rinvi. Nah, Diparingi apa, Manut? Iya. apa? Mungkin ada request, Mas. Ada Oh, request? kawitane sinawang jaranan Mas. Oke, siap mantap. Siap. Prabu. Siapa tanpa busana? Sang Patih, Bujana Mijel Samudra. Sang Prabu Singgo. Lagi merak. Ayo Mas Basari. Ya. Sang Patih Bujana. Semangka. Ayo. Sang Prabu Tronosilan. Salah guys ini. Ayo Mas Bapak.
Hitung tresno yen sinawang kepiare kahanan bisa ana bungane angenan lintange mangkatyo netramu pajange bulan gambarne esanu sumili Kesenian apa? Ini semua namanya kesenian campur sari, campur menjadi satu. Jaranan ono. Campur sari ki ngono. Enek dangdut, enek tayub, enek Jaranan. jaranan. Apa? Reyak. Apa nek iki mau sing urung? DJ. DJ. Ayo Pak DJ. DJ. DJ tratak. Yo. Tratak tak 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 tak. Ayo Mas, ayo Mas. Iki kesenian. Ini campur sari. Campur sari. Campur sari. Lerane Mayangkara rene. Ora kira iso. Ora iso. Ide kreatif Mayangkara selalu. Ayo Mas DJ. Ayo Mas DJ. Lampu LED-nya dimainkan Mas. Ayo Mas. DJ. DJ. DJ.